Iso dadi. Biasa. Jam 12 saged. Mbah, sak menika yang nabung mboten saged dipun gantos jam 12 pripun. Lah, kelas nggih Mbah nggih. Nggih. Jam 12 Mas. Jadi sapa Salsabila iki jenenge apa Sal? Elsa Salsabila. Nah, Imam. digawe jeneng. Masa kaki ayo kan dulu sih. Ayo Amam, sesuk tak Salah. Yuk. jam 12 pamungkutanipun. Jam 12 sedos. Ayo Mas. Wah, Eh, ayo. Bapak boleh. Wah, iya iki mau komandan.